Salam sih. Yo, kono salam bes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten kagem Bapak Mahmudi. Ibu Istiqomah. Jenengmu sapa? Jenengku Mbak Dewe. Sing diarani Dewe ya cangkeme wis Dewe, bokone gedhe iki jenenge Mbak Dewe. Moga-moga ing pangajab moga-moga ing rampung ganti mugi tansah bagas waras sehat dhateng wonten pambeng setunggal punapa nggih cedhak rejeki adono saka balak lan biyahi nggih nek rejekine mumpul akeh ben iso tindak ning Mekah lan Madinah amin awona wektune wis sere aku wis ngomong wis sere kok sebar godhonge para sithik edan patone rata yo Mas. Halo.
Thank